Karya api kuntoro sing tresnani ketani Bobatus kina iswar rakyat kota Semarang sing tresno tetani sing ono papane pilihan hati dino Rabu 27 bulan November jeneng eneng kertas suara suara bukan go Agustina Iswa sesalingan malam kota Semarang rakyat kota Semarang awi cita di sici petane ni pasang pilihane hati sing dicoba sing ditresnani Agustina Iswa sing sesarengan mangkota Semarang rakyat wujuda kena wiji tapi siji pilihane jero hati kanggo tapi ake Agustina Iswa tadi wali kota Semarang bang wakil wali kota Semarang mangkota Semarang, sesatulan bergotong royong, ayam.